sampun dawa ayo ning Dandang Mangure. Ayo tak derekke. Jagat Aisaning Bathara wayah Bathara jagat wih ladal. Ngger cah bagus. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe pepenginan. Ing mesine kudu kelakon. Ning rak yo nganggo sesa-sesa to. Aja kaya ngono ora sak penakmu dhewe. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matura karo awakmu Indrawati, aku tak lereh ke Prabon. Aku tak leren nggone dadi ratu. Aku tak brahmana Ndrawati agemen. Kan kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang pewalering para dewa. Iki Dandang Mangure. Ora pantes dadi ratu ning Dandang Mangure. Ayo salin to. Wis anggeni aja kaya ngono cah bagus. Bocok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matura tak bedahke negara bapakmu wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning Dandang Mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapa. Prabu aku piye iki? Bisa ngene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang ki wong gerang, salin ora, rasane gecek ndasmu. Oh, disunani. Setan. Arti keplaki malah ambles bumi.